Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa kafa. Assalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ahli sidqi wal wafa. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh bini sepuh yang saya muliakan, para pejabat yang berkenan hadir dalam semua tingkatannya adalah TNI Polri yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka Maulid Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang bertempat di Babatan, Lojok, Bakalan, Bukul Kidul, Kota Pasuruan yang saya banggakan. Bapak Ibu kaum muslimin wal muslimat, warga masyarakat Bakalan, Kota Pasuruan rahimakumullah. Beli gorengan bakule perawan. Perawane ayu, bokonge lemu. Hai orang Kota Pasuruan yang cantik dan tampan, izinkan aku mengucapkan I love you. Bersyukur malam hari ini kita semuanya bisa hadir di satu acara yang insya Allah Allah berkenan menurunkan para malaikatnya untuk mengawal kita semua. Kenapa? Kalau malam hari ini ada kebahagiaan dan sukacita menyambut hari lahirnya sang baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Coba yang di depan termasuk Banser duduk saja nggak apa-apa, Mas. Sahabat-sahabat Banser lenggah mawon nggak apa-apa. Insya Allah mereka nggak naik panggung kok. Sahabat-sahabatku Banser semuanya duduk saja nggak apa-apa. Ingat, duduk mawon Banser, Banser. Daripada cangkeme rondo ra mingkem-mingkem loh, mingkem-mingkem. Banser lenggah mawon nggih. Ser lungguh ser. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu ya. Bapak Ibu yang saya muliakan, malam terbaik yang Allah berikan kepada umat manusia di muka bumi ini bukan malam hari raya, bukan malam Isra Mi'raj, bukan malam di mana Nabi Muhammad dijalankan dari Mekah ke Palestina kemudian naik langit ketujuh, bukan. Bukan malam tahun baru, bukan malam nuzulul Quran, bukan malam Idul Fitri maupun malam Idul Adha, tetapi malam terbaik yang merupakan hadiah istimewa bagi umat seluruh alam adalah malam di mana dilahirkannya baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan bersyukurnya apa Bapak Ibu, kita tinggal di Indonesia dengan ideologi Ahlus Sunnah yang sampai hari ini terus terjaga, sehingga apa? Amalan seperti Maulid Nabi bisa lestari sampai saat ini. Coba Bapak Ibu bayangkan kalau Anda tinggal di negara-negara yang dikuasai oleh kelompok-kelompok Wahabi, pasti acara semacam ini tidak akan pernah terjadi. Kenapa? Karena mereka menganggap acara seperti ini bid'ah. Wa kullu muhdatsatin bid'ah. wa kulla bid'atin dolalah wa kulla dolalatin finnar. Memahami hadis tentang bid'ah yang salah. Sehingga kemudian apa? Ketika saya ditanya, "Gus Miftah, apa dasar perayaan mencintai Nabi melalui peringatan Maulid Nabi?" Jawabannya adalah, untuk mencintaimu saja aku tidak butuh dalil, apalagi untuk mencintai Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Untuk mencintai orang Pasuruan saja, saya tanpa alasan. Masa untuk mencintai Kanjeng Nabi harus pakai alasan? Sama hari ini saya datang atas nama cinta. Cintaku padamu seperti air kencing di dalam kolam renang. Maksudnya apa? Wujudnya tidak nampak, tapi hangatnya bisa dirasakan. Ora percaya, jajalen. Maka kalau saya ditanya, dalilnya apa? Jawabannya adalah al-ikhtifal bil maulidis syarif la yahtaju ila hadisin sahih bal yahtaju ila qalbin soleh. Memperingati perayaan Maulid Nabi tidak membutuhkan hadis yang sahih, tetapi membutuhkan hati yang soleh. Maka ketika kemudian banyak orang mengatakan perayaan Maulid Nabi arah orang NU tidak ada dalilnya, itu sesat, menyesatkan. Jawaban saya apa? Cukup Rokib dan Atid yang menilai amalku, cangkemmu rausah melu melu. Betul. Lah bener, tentarane melu ngaji, gayane foto-foto. HP-ne cross yang gaya. Pak Kapolsek ngaji, ngaji dan nggak apa-apa, pangkatmu tidak tinggi-tinggi amat dan cuman AKP, tapi selamat daripada jenderal dipecat. Iya. Saya sering bilang sama kawan-kawan polisi, ada hadis bunyinya begini dan an-nasu yamutuna ala ma'asu. Ngundang kiai harus disuguh kopi, kira-kira begitu artinya. Ini kalau di Jogja gelas seperti ini namanya gelas angkringan. Berarti kiai ini cangkemnya cangkem level angkringan. Ya kudune sing apik titik. Kenapa kalau saya ngaji harus ngopi? Ya, perbanyaklah ngopi. Kenapa? Karena hidup butuh ekspresi, bukan halusinasi. Oh, tenan matamu. Kita anak buah Samsudin. Oh, tenan. Ya Allah. Kalau saya disuguh kopi panas, langsung saya minum dan kebetulan saya habis buka puasa. Nah, saya harus ngopi. Biasanya kalau mau ngopi saya bacakan doa, atau minum air putih saya bacakan doa. Doa ini yang biasa dibaca oleh kiai kalau ada jamaah atau santri minta doa. Mila kula aturken jenengan, jadi kalau jenengan nggak ketemu kiai bisa doa sendiri. Doanya apa? Dibaca bareng-bareng. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma ja'al hadzal ma shifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ja'al hadzal ma shifaan likulli da'in innaka ala kulli syai'in qadir. Jadi artinya adalah, ya Allah, jadikanlah air ini merupakan obat dari tiap-tiap penyakit, sesungguhnya Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu. Anaknya mangkat sekolah, bawakan air minum, dibacakan itu. Kalau waktunya agak longgar, setelah baca doa itu ditambahi Fatihah sekali. Al-Fatihatu liman kuri'at lahu. Fatihah itu bagi siapapun yang mau membacanya. Fatihah itu ampuh Bapak Ibu. Ada kopi panas, Anda bacakan Fatihah 100 kali, langsung dingin. Maka ibu-ibu belajarlah dari kopi. Kopi itu hitam dan pahit, tidak harus menjadi putih dan manis untuk dicintai. Lah, ora kaya raine wong wedok ya. Diputih-putihke. Makanya kalau saya lihat wajahnya ibu-ibu itu saya batin, kuwi sak janjane rai apa papan karambol. Apa bedanya papan kambal karo raile? Padha, padha-padha wedak kebak. Kebak wedak. Glowing, di sing glowing. Anda tahu quote-nya? Di balik wajah istri yang glowing, ada suami yang gulung koming. Betul, Pak Polisi? Betul. Tapi saya sepakat bahwa wajah itu harus dirawat, bukan diedit. Betul? Makanya ketika saya ditanya sama istrinya Deddy Corbuzier, "Gus, ada nggak kriteria suami jahat?" Ada. Siapa itu suami jahat? Suami yang mampu beli rokok untuk dirinya, tetapi tidak mampu beli skincare untuk istrinya. Betul, Bu? Santai, Bapak-bapak, ini masih awal, perempuan kita muliakan ya. Nanti malam kita bantai bareng-bareng. Gayane wong wedok raine dirawat ayu, mbasan delok sikile, ya Allah. Brr. Menjijikkan. Istilah Gus Miftah apa? Raine wow, kakinya weh. Nah, maka Bapak Ibu yang saya muliakan, memperingati Maulid tidak usah kebanyakan dalil. Dalil yang paling pokok itu justru adalah dalilnya Abu Lahab. Bagaimana kemudian seorang Abu Lahab yang bersukacita, bergembira ketika dikasih kabar, "Wahai Abu Lahab, adikmu Siti Aminah melahirkan." Saat itu dia bergembira, saat itu dia berbahagia. Saking bahagianya Abu Lahab memerdekakan budaknya. "Wes, kowe budakku tak culke, merdeka." Kenapa? Karena aku berbahagia dengan kelahiran keponakanku, anaknya Siti Aminah. Dan Bapak Ibu yang saya muliakan, atas kebaikan Abu Lahab, ketika Abu Lahab merasa berbangga dan berbahagia atas lahirnya Nabi Muhammad pada hari Senin tanggal 12 Rabiul Awal, Allah berkenan meringankan seksanya Abu Lahab setiap hari Senin. Maka coba Anda bayangkan, budak itu harganya mahal. Oleh Abu Lahab dimerdekakan. Itulah alasan kenapa ketika Maulid Nabi dilaksanakan, tolong yuk kita semuanya berlomba-lomba untuk memberikan kebaikan sebagaimana Abu Lahab memerdekakan budaknya. Maka saya bilang, seharusnya Maulid Nabi itu kenapa harus meriah? Kenapa? Jangan sampai kalah dengan Abu Lahab. Maka mohon maaf, kalau Maulid Nabi sebisa mungkin dibuat yang bagus. Soundnya jangan kalah sama sound dangdutan. Beda dengan sound bakalan malam hari ini. Abot banget. Kita doakan tukang soundnya menjadi sound yang paling besar. Amin. Sa RT. Masa kita itu gengsi pengajian kok kalah sama gengsi dangdutan? Kalau dangdutan cari sound yang bagus, ngung. Begitu pengajian tengkrosak, esek, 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 esek. Bapak Ibu, itulah bedanya sound system dengan cewek. Sound system diragati oke, kita wujude. Cewek diragati entek oke, diuntal kancane. Jadi nyuwun sewu nggih, saya harus matur. Jadi Abu Lahab itu hari Senin siksanya dikurangi oleh Allah karena bergembira, bahkan dia sedekah dengan memerdekakan budaknya. Itu artinya apa? Kita umatnya Nabi nggak boleh kalah dengan sedekahnya Abu Lahab. Abu Lahab yang kafir saja dia bergembira. Masa kita umatnya Nabi tidak bergembira? Bagaimana caranya? Pengajian Maulid Nabi digelorakan, pengajian Maulid Nabi diistimewakan, pengajian Maulid Nabi harus semuanya memberikan sumbangsih. Untuk apa? Untuk pelaksanaan Maulid. Saya mau tanya sama orang pojok, ngendi mau kampungnya? Bakalan, bakale sopo? Coba saya mau tanya sama Bapak Ibu Bakalan. Ini perayaan Maulid. Kalau seandainya ada kotak infak lewat di hadapan Bapak Ibu, dompetmu ada 100.000, 50.000, 1.000. Mana yang kamu masukkan? 100.000 apa 1.000? Berapa, Bu? 1000. Pantesan pengajian sound-e elek. Karena urune mung 1000. Jadi kalau malam hari ini saya pulang ngaji suara saya habis, tersangkanya ketua panitia bakalan. Langsung saya laporkan Kapolsek atas dugaan pelanggaran KUHP pasal 335 perbuatan tidak menyenangkan. Masa pengajian Maulid Nabi ndelok kiai infake 1000. Ndelok munyuk neng kebun binatang sangune 100.000. Pengajian delok kiai infake 1000. Berarti luwih larang kiai napa munyuk? Munyuk. Bapak Ibu bakalan lebih menghargai kiai napa munyuk? Ngomong munyuk kekrek cangkeme. Saya itu tadi begitu di mobil dengar pembawa acara ngomong melalui mic. Saya bilang sama sopir saya, waduh, tanda-tanda napa bah sound-e bosok. Sound-e gratisan. Ya berarti ora salah tukang sound, salah ketua panitia. Ndi ketua panitiane? Sapa ketuane? Sing ndi? Oh iki. Oh, lah ketua panitiane tuwek kok ya. Ora apa-apa. Kota Ba'a, Kampung Bakalan ngundang Gus Miftah. Panitiane, ketua panitiane lumayan gagah. Ana gajah adus ning belik najan gagah manuke. Namanya siapa ketua panitianya? Pak siapa namanya? Nawawi. Kita doakan Nawawi panjang umur. Itu artinya orang sedunia mati Nawawi hidup sendiri. Lumayan loh ini. Jadi besok kapan-kapan Nawawi pengajian sendiri. Ngeson sendiri. Tapi saya yakin Pak Nawawi ini orang baik, betul? Maka saya berwasiat kepada Bapak Ibu bakalan, tolong Pak Nawawi jangan dikubur sebelum mati. Oh, itu biasa bully orang. Nah, maka malam ini harus saya bully Saudara Nawawi. Hai Nawawi. Ya udah, kita doakan Pak Nawawi masuk surga pertama kali. Amin. Berangkat setelah pengajian. Amin. Jadi bar pengajian Nawawi modar. Nawawi mulai batin, kiai ini dancuk. Santai aja, Wi. Maka Bapak Ibu yang saya muliakan, Abu Lahab diselamatkan oleh Allah setiap hari Senin. Maka kenapa kemudian kita disunahkan untuk puasa hari Senin dalam rangka ikut mangayu bagyo atas lahirnya Kanjeng Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Makanya saya itu nyuwun sewu, ngrumangsani salate sunah kurang, ngrumangsani bangun malam saya kurang, ngrumangsani wirid saya kurang, maka yang saya tambahi puasanya. Maka kula niku bersyukur Pak tentara, Pak polisi. Kula niku sejak tahun 2015 sampai hari ini alhamdulillah masih istiqomah puasan Dawud. Sehari puasa, sehari tidak. Termasuk hari ini saya pas Dawud. Sehari puasa, sehari tidak. Alhamdulillah dari tahun 2015 sampai 2022 saya masih Dawud. Termasuk bulan Ramadan kemarin saya Dawud. Nawawi rasa guyu. Katanya Nawawi anak buah Samsudin gitu. Oh, tenan. Nah, kenapa kemudian kita hari Senin harus berbahagia? Karena Nabi mengatakan fihi wulidtu wa fihi unzila alayya. Karena hari itu aku dilahirkan. Hari itu Al-Quran diturunkan kepadaku. Jadi alasan kemudian kita bersenang-senang pada hari Senin itu karena hari itu Nabi Muhammad SAW dilahirkan. Itulah alasan, Bapak Ibu, kenapa kalau malam Senin tradisi mbah-mbah kita dulu di masjid, musola, langgar itu biasanya dibacakan Maulid Al-Barjanji, berjanjenan, tibaan. Teng Bakalan ngoten niku napa mboten? Tolong dilestarikan, dijaga. Cek, cek. Kenapa soundnya mata mati? Kata Nawawi, karena anggarannya pas-pasan. Sangel, angel. Mbok sesuk menelak pengajian ditambahi dana kenakalane masih. Nawawi sing satset masih. Info, info. Nawawi, Nawawi. Napa, Bu? Madep ngilen. Oh, olo-olo wis tuwa jilbabe pink. Kemayu. Kayak sing pakai yo pink. Ajur sum sum. Iki mau terakhir ngomong apa ya? Gara-gara soundnya mati lali aku. Ngomong apa wow? Al Barjanji. Jadi nyuwun sewu. Mbah-mbah kita dulu dalam rangka mengenang kelahiran Nabi, wiyosan dalem Kanjeng Nabi dibacakan setiap malam Senin, di mana Nabi Muhammad dilahirkan, disambut dengan bacaan-bacaan Al Barjanji. Mila nyuwun sewu, kula niku mbiyen zaman SD, salah satu malam yang saya tunggu-tunggu niku malam Senin. Soalnya napa? Bapak kula di kampung, kebetulan saya itu kelak nyuwun sewu, darah Ponorogo, tapi lahir di Lampung, Puja Kesuma, putra Jawa kelahiran Sumatera. Kalau Nawawi kayaknya Indo Pakistan. Bapaknya iblis, ibunya setan. Ora, ora ya, Pak Nawawi ya. Ya Allah, Nawawi, Nawawi, ya Allah, ya Allah. I love you full, Nawawi. Mudah-mudahan pulang pengajian Nawawi bojone meteng meneh. Amin. Kembar anak 15. Jadi dulu, Bapak Ibu, salah satu malam terbaik itu yang diajarkan oleh bapak saya di Lampung sana. Kebetulan mau kalau pembawa acara mengatakan Gus Miftah keturunan dari Mbah Muhammad Besari, Tegalsari, Jetis, Ponorogo, leres. Mbah Muhammad Besari duwe anak namine Kiai Ilyas, Kiai Ilyas duwe anak namine Nyai Madarum, Nyai Madarum duwe anak namine Kiai Karyonawi, Kiai Karyonawi punya anak namanya Kiai Jalal Iman, Kiai Jalal Iman punya anak Kiai Muhammad Boniran, Muhammad Boniran punya anak Kiai Muhammad Usman, Muhammad Usman punya anak namanya Muhammad Muradi, Muhammad Muradi punya anak namanya Miftah Maulana Habibur Rahman. Jadi Miftah Maulana Habibur Rahman bin Kiai Muradi bin Kiai Usman bin Kiai Muhammad Boniran bin Kiai Jalal Iman bin Kiai Karyonawi bin menyun sewu duwe ibu namine Nyai Madarum binti Kiai Ilyas bin Muhammad Besari bin Anom Besari bin Abdullah Mursad bin Raden Demang bin Pangeran Demang. bin Ratu Jekulo sampai bin Brawijaya 5. Tapi nyuwun sewu, kula niku lek ngomongke mbah niku isin. Soalnya napa? Wong mbahne gede tapi putune bukan siapa-siapa. Mila gus-gus niku kudune isin. Napa? Sing gede iki piye-piye bapakne, dudu anake. Mila lak bapakne gede, awakmu sing rumangsa gus, aja sampai kalah gede karo bapakne. Kaya Pak Kapolsek iki. Mesti seneng, soalnya napa? Mungkin bapakne duduk polisi, anake iso pangkate AKP. Betul, Pak Kapolsek? Pak Kapolsek ini lak ning kantor guagah galak. Huh, huh, huh. Ning omah ketemu bojone, kik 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 kenapa? Istilah tiyang Pasuruan apa? Ning jaba kaya macan, ning omah dadi kucing. Aku yo hooh. Wong wedok lho, dan medeni lho, dan. Perempuan tuh karakternya satu. Kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Iki wonge ya teko iki. Ya melu guyu. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah. Luweh parah. Lah, pengajian lungguh ngarepe kiai tungkake slonjorke, ya Allah. Ya. Wis wis terang rumangsane tungkake mlethek-mlethek. Ketok ya bojone Nawawi. Wih, kowe rene karo aku, wi ben kono kancane wi lungguh kene. Heh, rene karo aku, kok apane? Kene. Engko tak kei dhuwit, engko tak kei dhuwit. Kene wi, rene wi. Eh, rene. Ah. Kenapa Nawawi tak suruh duduk di samping saya? Bukan tak kasih uang. Jadi kalau sonya mati tak giyebuk. Buah. Ya Allah, Nawawi irenge. Ora apa-apa ya, ya. Kalau Nawawi dibilang dasar Pak Nawawi hitam, kamu jawab, hitam itu lebih menyenangkan dibandingkan putih. Buktinya apa? Tai lalat lebih menyenangkan dibandingkan panu. Ayo, bareng apa? Persoalannya adalah Pak Nawawi sak rai tai lalat kabeh. Pak Nawawi tak kayak banyu putihnya nggih kula jenengan. Kula tegan mawon. Monggo diunjuk, Pak Nawawi. Nggih. Kula wingi ngaji ning Surabaya ana ketua panitia tak kei wedang, mulih wonge stroke. Ora. Monggo diunjuk. Sing ngaji aku sing ngelak cangkemmu wi. Cak Wi niki, Cak Nawawi niki lak teng Yogya namine Irma. Napa niku irenge Masya Allah. Saya mewakili orang Bakalan yang biasa dibully sama Nawawi. Sing kono bales Cak Wi, ya bales yo udunen cangkeme delok. Aduh nuwun Pak Nawawi. Jadi nyuwun sewu. Al muhafadzatu alal qadimis sholih wal akhdhu bil jadidil aslah. Mempertahankan tradisi-tradisi yang baik peninggalan mbah-mbah kita. Pak Nawawi kula suwun ya, masjid-masjid jangan kehilangan al-barjanji. Wa kana sallallahu alaihi wasallam akmalan nasi khalqan wa khuluqan. Niku kita bisa baca di dalam al-barjanji. Kuwi panitia ini mbok rasa dum-dum panganan dhisik. Sing kono ora didumi awakmu ngedum-edum ning ngarepe wong kono. Kan kono mesake. Oi, panitia. Oi, shh, oi. Rasa dum-dum dhisik mesake sing matane wong kono kae lho. Sing dhuwur kebagian mosok sing kono ora. Betul, Bu? Itulah di mana-mana kalau ada BLT bantuan langsung telas. Niku biasanya sing nampa malah wong dhuwur dhisik, wong ngisor keri. Ya Rawi. Ternyata Pak Nawawi sedang merenungi nasibnya. Sallu ala Nabi Muhammad. Oh, jajane mengke mawon, mesake sing kono kae lho. Kula niku njaga perasaane wong. Panganan niku masalah sepele. Tapi jangan sampai kita disepelekan hanya gara-gara makanan, betul? Betul. Andani kok umur suguhane jan ngeri rek. Bu, niku ana apel ana anggur. Jenengan kula paringi milih pundi? Anggur napa apel? Anggur, itulah salahnya cewek. Anggur memang lebih mahal dibandingkan apel, tapi seharusnya cewek lebih milih apel dibandingkan anggur. Kenapa? Karena pada dasarnya cewek lebih suka diapelin, nggak suka dianggurin. Ya. Nawawi tepuk tangan. Koyo paham-paham wiwi. Ya Allah, Pak Nawawi. Nawawi tak kayak duit ini nggih jimat. Tak kayak duit wi, santai wi, tak kayak duit. Aku apian kok. Tak kayak duit wi, duit anyar wi. Kowe njaluk pira wi? Sak kersa. Oh, sak kersane. Ya wis sih. Mergo aku kepean tak kayak tulisane wi. Ya wis. 100.000 dhisik, loro lumayan wi. Tambah kena dana kenakalane masih. Wi wi. Iki pengajian ra ngamplopi aku malah njaluk duitku wi wi. Nawawi kipas-kipas kok wi. Lah Nawawi, Nawawi. Gitu kok apa wi? Oh, gitu ku slot kurang ajar. Jadi Nawawi gitu ku slot. Lah. Maka nyuwun sewu. Kenapa kemudian harus diadakan perayaan Maulid? Yang pertama, fihi sodakoh. Karena di dalamnya ada sodakoh. Saya meyakini hari ini acara bisa terwujud di bawah komandane Pak Nawawi sebagai ketua panitia. Yakin, karena Bapak Ibu yang hadir, warga masyarakat Bakalan banyak yang memberikan sumbangsihnya. Nggih napa mboten? Sehingga kemudian iso nyewa panggung, iso nyewa tratak, iso nyewa sound system, senajan to budgetnya pas-pasan. Suarane bleret kayak raine Nawawi. Ora apa-apa 100.000 kok. Gua tambahi wi, tambahi. Gua Nawawi kalungan. Wah. Langgan kula niku sing kalungan ngoten niku biasanya hewan kurban yang mau dipotong. Fihi sedekah. Maka malam hari ini kalau ada peringatan Maulid, kita tidak mau memberikan sumbangsih, berarti apa? Kita kalah dengan Abu Lahab. Bahkan secara tegas saya mengatakan, orang-orang yang menolak perayaan Maulid berarti dia lebih hina dibandingkan Abu Lahab. Kula niku ndek guru teng Pekalongan, muga-muga nggih gurune jenengan. Maulana Habib Lutfi bin Yahya Pekalongan. Abah Lutfi niku menawi salat kok bar Fatihah membaca surat Tabat Yada Abi Lahabi wa Tab. Beliau membacanya secara sir. Sehingga kemudian menimbulkan pertanyaan, kenapa dibacanya secara sir? Secara pelan. Jawaban beliau adalah mbok dipiyek-piyek noli, Abu Lahab ku ya pamane Kanjeng Nabi. Dia pernah berbahagia ketika hari lahirnya Nabi, bahkan memerdekakan budaknya. Awake dhewe ora pantes arep melu-melu ngenyek terlalu banget karo Abu Lahab. Cukup dijadikan pelajaran saja, meng kelakuane awake dhewe, men imane awake dhewe ora kaya Abu Lahab. Niki lho. Mila kula kelingan tenan. Sing jenenge kiai niku syaratnya siji, Pak. Alladzina yang duruna ilal ummah bi aini rahmah. Kata Imam Ghazali. Yang namanya kiai itu siapa? Yang memandang umat dengan kacamata kasih sayang. Termasuk saya memandang Imam Nawawi senajan sone elek tak kei 100.000. Dadi ora sone mati meneh tak tambahi meneh wi. Ayo. Langsung Nawawi SMS operator, tolong pateni meneh. Oh sing duwe son Nawawi. Oh mayoke sone dhewe kok wi iki wi. Nah. Maka nyuwun sewu, nggak akan sia-sia. Ketika kemudian serupiah pun yang kita sumbangkan atas nama cinta kita kepada Nabi. Saya kira cah nom-nom lak pacaran nih. Pacare njaluk apa wae ditukokke. Arep neng ndi wae mangkat. Itu hanya sekedar pacar yang belum tentu kamu pacaran bisa menjadi suaminya, betul? Wong nyatane kathah kula duwe kanca pacaran dari SD sampai perguruan tinggi, akhirnya malah putus, akhirnya mung pek nggo ngepek tonggo. Ana kalane malah pek co ngepek kanca. Ngapa kae? Ana sing ngoten niku. Ana sing pek wi ngepek anake Nawawi. Anakmu pira wi? Kalih. Kalih, wis rabi rung? Sampun. Oh, anake ning kono kae. Alah, kemayune ngumume ning ngene barang ki ngopo ya? Muah, muah, muah. Kan aku takut. Ayo malah ngene-ngene meneh, muah, muah, muah. Bojomu sing ndi? Oh kae, ya Allah. Kemayune. Ketoke bojomu kok gualak to wi? Eh? Oh niku yoga. Bojomu galak ta wi? Santai wae wi. Lak wong lanang bojone galak niku nyuwun sewu, tanda-tanda awakmu bakal diangkat dadi waline Gusti Allah. Soale waline Gusti Allah iki rata-rata bojone galak. Contone Umar bin Khattab. Mila lak Nawawi bojone galak, dua kemungkinan. Kemungkinan pertama, Nawawi akan diangkat menjadi walinya Allah, atau kemungkinan kedua, min alamatil stroke. Jadi Nawawi sing nomor kalih mboten neco, Gus. Nawawi tahu stroke itu penyakit apa wi? Stroke itu adalah penyakit yang diakibatkan gara-gara adanya ketidakseimbangan antara stroke gaji dan stroke belanja. Nah. Mila nyuwun sewu, tidak akan ada ruginya berapapun rupiah yang Anda keluarkan untuk Maulid Nabi. Kenapa? Karena itu merupakan ekspresi kecintaan kita kepada Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Loh, saiki kepiye ya cah? Awake dhewe karo bojo sayange kaya ngono. Karo anak sayange kaya ngono. Karo wong tuwa sayange kaya ngono. Kamangka Nabi dawuh, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajmain. Sekali-kali kamu tidak akan beriman sehingga mencintai aku, kata Nabi, lebih kamu cintai dibandingkan bapak ibumu, dibandingkan anakmu, dibandingkan mencintai manusia secara keseluruhan. Aku meh takon karo Nawawi. Nawawi, lebih mencintai istrimu apa nabimu? Nabi. Iya, yes. Tambahi, saya ketemu. Ki Nawawi iki nyekele dhuwit ngene iki lho cah. Tak kandhani. Nawawi iki nyekele dhuwit ngene iki. Kaya wong lothok ya lho. Kaya wong klothok ya lho. Kaya main dadu ya lho. Kuwi biasa main apa wi? Kok rupamu kaya joker to wi? Jangan main judi. Cair, cair, cair. Bakul ki sing mesti cair wi mung siji, bakul es batu. Kuwi mesti cair wi. Oh, kancane wi. 150 macul 3 dina, Gus. Ning bare kuwi mangkat ning Yogya macul nggonku 3 dina ya wi ya. Jadi Bapak Ibu yang saya muliakan, nyuwun sewu. Jangan sampai karo Kanjeng Nabi kok awake dhewe pelit. Mila nyuwun sewu, sesuk pas tanggal Rabiul Awal kula suwun tiang bakalan Kota Pasuruan coba masak sing enak diberikan kepada tetangga-tetangga terdekat. Saling ngado, saling memberi. Lah, teng mriki jenenge napa? Gawe takir. Ana jenenge takir mriki. Takir nggih. Dalam rangka napa? Mangayu bagyo. Lah, awake dhewe iki, nyuwun sewu, hari lahir kita sendiri yang bukan siapa-siapa kita peringati maksimal. Bagaimana dengan hari kelahiran Kanjeng Nabi? Coba Anda bayangkan, kalau setiap orang Kota Pasuruan membuat perayaan Maulid di rumahnya masing-masing dalam rangka mencintai Nabi, di foto saka ngarep karo Nawawi, aku melengos. Men ra ketok fotoku karo Nawawi. Ora, ora wi. Coba Anda bayangkan, Pak, ya. Coba Kapolsek, pengen anggota polisi ini berkah, Pak Kapolsek. Dulu ini sering saya sampaikan kepada kawan-kawan saya yang Kapolres-Kapolres itu. Pripun, Gus? Wis to, anak buahmu ben apel kayak bukaan apel pagimu dengan terlebih dahulu membaca solawat. Keren, Pak Kapolsek. Oh, apalagi ini hari-hari fitnah untuk polisi. Saya besok malam pengajian sama Kapolri di Probolinggo, di pondoknya Gus Hafid, ulang tahun Subhanul Muslimin. Saya dengan Pak Kapolri, saya bilang, teman-teman polisi ditambahi solawate, sing muslim. Pak Kapolsek jenenge sapa kuwi? Fauzi, Fauzi, solawat ji. Ini kan masa-masa terberat untuk teman-teman polisi. Tapi saya pesan sama Bapak Ibu Probolinggo, eh kok Probolinggo, Pasuruan, Anda yang fair lah. Jangan sampai mengeneralisir seolah-olah semua polisi kelakuannya kayak Sambo. Itu oknum polisi, bukan mewakili polisi secara kelembagaan. Betul, Pak Kapolsek? Betul. Mesake sing polisi-polisi cilik kaya ngene ra ngerti apa-apa diceluk Sambo, Sambo, Sambo. Mbok dipiyek-piyekno, TNI Polri kuwi penting. Jajal sebulan penuh umpamane Kota Pasuruan tanpa polisi, kira-kira bagaimana keamanannya? Mesti oke wong kemalingan, oke perawan meteng. Sapa sing metengi? Oh, canggung. Kok iso Nawawi lho? Oh, tenan. Ya Allah. Ayo, daripada Nawawi wae selawatan dhisik, kerja kerja kerja. Ayo. Iki vokalisnya wetenge gede men lho iki. Eh, wetengmu aja gede-gede. Eh, kowe iki lho. Wetengmu aja gede-gede. Delokan YouTube Gus Miftah lho, aku tau matur. Wong lanang kuwi lak wetenge gede biasane manuke cilik. Oh, lak Nawawi wetenge cilik. Lak Nawawi wetenge cilik berarti manuke tetep cilik. Ele selawatan le. Kerja kerja kerja. Shh. Sangoni rong. Sangoni rong. Urung. Padha. Aku rong sangoni dirampok Nawawi. 150. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Ayo sing seneng-seneng ngersake selawat napa? Joko Tingkir. Kowe iso ra wi Joko Tingkir wi? Jibril, Gus. Iso ra wi Joko Tingkir wi? Nah, kalau wi Joko Tingkir ngombe dawet ra tau dikir endase mumet, ngono kuwi. Mangan kuaci ning ngisor ruwit karo ngaji Nawawi ngitung duit. Lumayan wi. Salli ala Muhammad. Sallu alaih. Ayo selawatan Joko Tingkir versi selawat Leo. Bosok kok tukang sound iki jan jan. Nging nging. Ayo nging sampai akhir pengajian kok. Cek cek cek. Ayo. Ya. Kula sampai ngangi mah duitmu tak jaluk meneh lho kowe. Nawawi ning omah duwe TV apa ora? Enggak ada. Enggak ada itu gua dhewe. Kaya aku bapakmu wiwi. Seneng Nawawi rek. Ya Allah. Duwe dulurannya jenenge Nawawi. Irenge Masya Allah. Sakjanjane ceritane Pak Nawawi mbiyen niku putih le. Ning gara-gara nguyuh ning isor tiang listrik, ora cewok lah, tutul-tutulke tiang listrik, delalah nyetrum ter lah dadi nireng ini. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Salatullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Joko Tingkir minumnya kopi, kopi ditanam di pinggir kali. Ayo berpikir tentang negeri ini, kalau bukan kita siapa lagi, kalau bukan kita siapa lagi. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Jalan-jalan ke Pasuruan, kotanya aman, bersih, terjaga. Sucikan hati, tetapkan iman, merah putih melekat di dada, merah putih melekat di dada. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Bunga cantik di Pasuruan, beragam warna memikat hati. Mari rawat kebinekaan demi keutuhan NKRI, demi keutuhan NKRI. Salatullah salamullah ala Toha Rasulillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah, ala Yasin Habibillah. Sallu ala Nabi Muhammad. Sallu alaihi. Dolan ning sawah adus ning kali, kayu nongko digawe lemari. Gus Miftah gagah lan sregep ngaji, akeh rondo sing njaluk dirabi. Tapi diwakili karo Nawawi. Lumayan lho, Wi. Ya Allah. Kowe wani rabi meneh, Wi? Ah, ketok manukmu karo bojomu, Wi. Udun bengkak tambah metenteng, pletet alon-alon ben ora bahayang. Paling penak dadi kiai ganteng, ngetan ngulon dadi idola. Ngono wi. Rungokno wi. Ya Allah. Ana sing jomblo ning kene iki? Iki jomblo le. Sego liwat lawe jlantah, sego rawon kurang uyah. Ampun tanglet kapan jomblo nikah, pacar mawon jomblo mboten. Pacar mawon jomblo mboten gadah. Nangis, nangis. Tuku bawang kleru mrica wis kebacut sayang mung dianggep. Kota Malang kaline butek sing disayang matane. Kurang ajar Gus Miftah matane picek ya. Iki kleleken kodhok saiki. Omah gedhe jenenge Joglo, minyak wijen saka Madiun, urip dhewe jenenge jomblo, turu ijen koncone sabun. Kayak pinter kayak, nyoh 50.000, saya ngomong sabun mau 50.000 gini. Iki cah cilik senengane nyabun iki lho. Sing tuwa ora nyaut, sing cilik nyaut iki lho. Pak Kapolsek, sing nyaut cah cilik iki lho. Ponane Nawawi. Ya Allah wiwi. Oh ya ponakanmu senengane nyabun to wiwi. Ya Allah, shallu ala Nabi Muhammad. Oh ibu-ibu urung, ibu-ibu urung. Iki ibu-ibu iki. Buah belimbing, buah pisang, raine glowing, kakinya belang-belang. Buah belimbing di atas getek, raine glowing tungkae. Meletek kok ceklek. Ya tetep sing apik ki mau. Turu ijen kancane sabun, cah cilik sing jawab. Ya Allah, buno ponakane Nawawi, ya Allah, ya Allah. Ponakane kaya ngono apa meneh Pak Dene. Wis, lanjut. Niki pengajian nganti 9:30. Ya nganti 9:30, sekarang baru jam 9. Iki urun mung 1000 cerewet. Gratisan. Sing mumet ndase Nawawi. Nah, yang pertama kula matur, di dalam maulid ada sedekah. Mila malam hari ini kula namung saged ndongaaken muga-muga jenengan kabeh yang keluar berupa hartanya, tenaganya, ilmunya, muga-muga sesuk sing paling cedhak ning surga karo Kanjeng Nabi. Amin. Nah, ketua panitiane sapa? Nawawi. Insyaallah Nawawi paling cedhak karo Kanjeng Nabi. Mangkat bar ngaji. Amin. Berarti bar ngaji Nawawi. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Telah meninggal dunia dengan tenang. Istrinya Nawawi. Lho kok bojomu iki? Bojomu. Kayak tangga kula lucu, Pak. Lor Pak Nawawi yang datang ke pondok saya siapa? Yang minta jadwal. Siapa? Kalau Nawawi ra mungkin tak tolak, tamu ngene iki tak tolak. Siapa? Pak Mukti. Kula nyuwun sewu lan jenengan tindak teng pondok kula niku kidul kula pendeta, lor kula lak kuburan. Mila seumur hidup saya tidak pernah bertengkar dengan tetangga utara saya. Kuburan. Lah tangga kula niku bojone mati. Hari kedua mara ning kuburan nggawa kipas angin. Nah, tak takoni, iki goblok, bojo mati kok malah gawake kipas angin ngopo? Lah bojo kula wasiat e Gus. Apa wasiate? Kula angsal rabi meneh yen kuburane pun garing. Nah. Mila kula kipasi supaya cepet garing. Ndelalah musim udan. Wih, pilak bojomu mati, kowe rabi meneh rawi. Insyaallah boten, Gus. Jawab tenanan sing tegas. Kula kowe jujur tak kei duit meneh. Ayo. Pak Nawawi, kalau seandainya istrimu mati duluan, apakah Nawawi nikah lagi? Insyaallah boten. Ah, ngapusi mau ngapusi. Iki bojomu rung mati wis golek-golek meneh kok wiwi. Ketoke Nawawi niki istiqomah. Ikatan suami takut istri ketika di rumah. Wong lanang iki bojone papat wi, jenenge Superman. Bojone telu gentleman. Bojone loro, oh, bojone loro powerman. Bojone siji cemen. Berarti Nawawi, Gus Miftah, oh. Saya itu tidak nikah lagi bukan karena saya nggak laku, Bu. Lah pengen ngerentengi. Bah. Gantengnya kaya ngene. Padake Nawawi. Yo baina sama wa sumursat. Lah aku lek ning Jakarta le pengajian ku jamaah mau ngartis-artis tok rondo-rondo tak kandhani. Jamaahku pengajian di Jakarta sapa Pak Nawawi? Wow, Aura Kasih. Wow. Wika Salim. Wow. Selin Evangelista. Wow. Nikita Mirzani. Bah. Yang terbaru idolanya Nawawi siapa? Lucinta Luna. Kata Wahyu, bahasan ngerangkul, masya Allah, busine metu. Ngono ki takon aku to, Gus, kalau laki-laki mati namanya apa? Almarhum. Kalau perempuan mati, almarhumah. Kalau banci mati, aluminium. Ngono to iki. Katanya Nawawi ya aluminium iki. Sik wi, ngombe degan dhisik wi. Wah, degane gede kon ndase Nawawi iki. Kowe njaluk wi degan wi? Apa join wi? Ora usah, abakmu mambu kok wi. Amoh, amoh ning kene. Malah anake bengok hancur wi. Begila nyelok Nawawi mbok sing sopan, papi. Ngono lah. Papi yo irenge kaya ngene lho. Pak Nawawi lah Kanjeng Nabi niku nyeluk bojone Siti Aisyah, ya Humaira. Wah, engkau yang memiliki pipi kemerah-merahan. Pertanyaan saya, Nawawi nyeluk bojone napa? Apa wi? Bunda. Bunda lah. Terus bojomu nyeluk kowe apa wi? Papa. Rupa kaya ngene papa iki lho. Ya ora pantes wiwi. Apa-apa kok cangkeme gadulan wiwi. Guayane Pak Nawawi nyeluk bojone bunda iki lho. Sing bener iki wong Indonesia, Pak. Nyeluk bojone ibu. Mila jenenge napa, Pak Polisi? Asi air susu ibu. Lah nyeluk bojone bunda asbun. Air susu bunda. Lah nyeluk bojone emak asem. Air susu emak. Sing paling bahaya lak nyeluk bojone umi. Air susu umi. Mosok asu. Ayo Dek ngasu dulu. Wiwi nyeluk bojone bunda. Beda wi lah aku nyeluk bojoku sae. Syaitanir rajim. Kanjeng Nabi itu Pak memanggil istrinya macam-macam beda-beda. Kan bojone kathah. Lah Nawawi rasa oke-oke siji wae. Lah Kanjeng Nabi niku bojone kathah soalnya dawuhe pangeran. Lah awake dhewe niki bojone kathah, ya aja melu-melu Kanjeng Nabi, sunah, bukan sunah. Kowe melu-melu Kanjeng Nabi niku bojone kathah karena semua aktivitas Kanjeng Nabi butuh direkam. Kalau cuman satu tok sing rekam ora muat. Soalnya napa? Semua tingkah laku Kanjeng Nabi, perkataan dan perbuatannya menjadi sunnah. Harus disampaikan kepada umat. Lak sing ngrekam bojo siji le ora cukup. Mila Kanjeng Nabi bojone kathah supaya iso ngrekam aktivitasé Kanjeng Nabi. Lah kaya Nawawi bojone akeh sing direkam apane? Mila kaya nyabun matamu nyabun. Mila kaya kula rawani ngarani poligami niku sunah. Lah kula kagem kula niku hukume mubah oleh. Lah madhak-madhake karo Kanjeng Nabi awakmu ora iso. Lah saleh wong sakniki nyuwun sewu, Pak. Seolah-olah kita itu meneladani Kanjeng Nabi kudu padha karo Kanjeng Nabi, ya ora mungkin iso. Contoh, Kanjeng Nabi rabi umur 25 tahun. Awakmu berarti lak 30 tahun ora rabi, kuwi berarti bid'ah dolalah tur mesake. Ora payu rabi. Lah, padha karo Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi umur 25, rabi karo Siti Khadijah umure 40 tahun. Padahal 40 tahun Siti Khadijah karo wong kota Pasuruan niku beda. Khadijah niku 40 tahun tapi modele kaya wong umur 20 tahun. Lah, wong Pasuruan rondo 40 tahun STNK, setengah tua ning kewer-kewer. Lah, bojone Nawawi STMM, setengah tua meh modar. Panitiane banyak, bojo loro. Alah, celutak men loh. Jadi nyuwun sewu beda. Siti Khadijah kile 40 tahun, wayune ora umum. Alise buntut kala jengking, irunge mbongkok semende, untune miji timun. Padha karo bojone Nawawi, untune miji timun, ning timun tuwa tur rada bosok. Ya, iki nggih bojomu, 50.000. Kuwi malah bathi iki piye to cah iki? Macul 4 dino. Lho. Anake anake. Santet meteng kowe. Sing nomor loro, di dalam perayaan Maulid ada sedekah. Yang nomor dua, dalam perayaan Maulid ada silaturahmi. Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi wa ayyunsa'a lahu fi atsarihi falyasil rahimah. Di dalam Maulid ada silaturahmi. Kanjeng Nabi dawuh, barang siapa yang menghendaki diluaskan rizkinya, dipanjangkan umurnya, falyasil rahimah, maka sambunglah tali silaturahmi. Mila wong siji ketemu liyane niku silaturahmi. Kula ketemu Pak Nawawi silaturahmi. Kula ndonga nyuwun dumateng ngarsanipun Allah. Muga-muga bapak ibu kabeh mulih dipanjangke umure. Loro, digampangke rezekine. Insyaallah mulih lunas utange. Sing lunas apa? Nawawi. Nggo duwite Gus Miftah. Senajan to rong iso nglunasi, tak dongake muga-muga sing ngutangi lali. Amin. Jenenge Nawawi syukur-syukur sing ngutangi mati. Halah, ngawur wewi. Kula mbiyen niku mikir ngaten, Pak. Apa yang dimaksud orang silaturahmi itu panjang umurnya? Ternyata jawabannya ada dua. Yang pertama, secara lughah memang oleh Allah kemudian bisa dipanjangkan target jatah umurnya. Tetapi secara maknawi, apa yang dipanjangkan? Kebaikan-kebaikannya. Kulo sowan Pak Kapolsek, akhirnya kulo dadi kenal karo Pak Kapolsek. Pak Kapolsek ngomong kebaikan-kebaikan. Kulo sowan karo Pak Tentara, Pak Danramil, Pak Danramil membicarakan kebaikan saya. Kulo ketemu Pak Nawawi, Pak Nawawi membicarakan kebaikan-kebaikan saya. Aku wingi ngaji karo Gus Miftah, aku diwei dhuwit 200.000. Wedange tak jaluk, pengajian tak suguh sound elek. Gus Miftah manut umpamane. Niku nyuwun sewu, semakin banyak yang Anda kenal, akan semakin banyak yang membicarakan Anda. Mila kula matur, kula ngaji kalih Pak Kiai Said di kota Madinah. Ziarah Nabi pas musim haji wingi. Tak dongake tiang tiang Bakalan kota Pasuruan mudah-mudahan segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Lah, wong rong rampung cangkeme wis amin ki lho. Segera dipanggil oleh Allah untuk ibadah haji dan umroh. Saiki baru amin. Pak Nawawi mun haji? Dereng, tak dongake Pak Nawawi. Jenengan kan duit 200.000 to. Sesuk mang moro ning bank, duwite ki mau lho. Mok nggih buka tabungan haji wi, kuwi cukup 100.000. Kowe begitu bayar 100.000 oleh buku tabungan haji, rupane ijo. Ana tulisane labbaik Allahumma labbaik, ana gambare unta. Lumayan wi, bayar 100.000 iso nyawang gambar unta. Saat niki ongkos naik haji pinten, Pak? 40 nopo 70? 42,5. Pak Nawawi wau sampun nabung 100.000, berarti mung gari kurang 42.400.000. Carane pripun? Mengke ben bulan Pak Nawawi mara ning bank ngangsur sak kuwate, duwe 100 bayar 100, duwe 200 bayar 200. Pertanyaane, lah mengke pripun, Gus? Kalau belum berangkat sudah mati. Ora popo. Yang dilihat oleh Allah bukan berangkat hajinya, tetapi niat dan prosesnya. Begitu besok Nawawi mati, takoni karo Munkar Nakir. "He Nawawi, kowe salat?" "Kula salat." "Kowe poso?" "Kula poso." "Pengajian?" "Ketua panitia pengajian Gus Miftah." Wah, ngono wi. "Kowe zakat wi?" "Kula zakat." Terakhir Nawawi takoni karo Munkar Nakir. "He Nawawi, kowe haji?" Jawaban, "Boten, malaikat." Malaikat lak takon, "Lah ngopo kowe ora mangkat kaji wi?" Jawaban wi, "Ya salahmu, malaikat, ngopo urung mangkat kok wis mau pateni." Ngono wi. Yes, ngono wi. Malaikate mumet ndase wi. Paling malaikate mbatin, nah Nawawi iki asu tenan kok iki umpamane. Lho tenan, Bu, 100.000 niku pun angsal buka tabungan, bukan beli kuota loh ya, buku tabungan. Kadang-kadang yang Allah lihat itu proses akhirnya, yang lihat oleh Allah itu hasil akhirnya, kadang-kadang yang dilihat prosesnya. Kaya jenengan belajar ngaji ora iso-iso, mboten masalah. Yang Allah kehendaki bukan masalah bisanya, tetapi prosesnya. Maka nyuwun sewu, fokuslah kepada proses, jangan berorientasi kepada hasil. Allah mewajibkanmu untuk berusaha, tidak mewajibkanmu untuk sukses. Jenengan niku kerja hukumnya wajib, sugih mboten wajib. Belajar niku wajib, iso niku mboten wajib. Mila sak iso-isomu di mana ada pengajian awakmu teko senajan to sone elek. Kok tambah elek? Ketoke mangkat ngajimu Nawawi nguyuh ra cewek ketoke iki. Kemudian yang ketiga nopo? Di dalam maulid. Kayak ngopo ta ya sone iki? Tahu wajar lho iki. Mbak, tak jaluk meneh duwite kene. Sing nomor telu, yang pertama di dalam maulid, perayaan maulid ada sodakoh, yang kedua ada silaturahmi, yang ketiga ketemu dengan orang-orang soleh. Alaikum bimujalasatil ulama. Hei orang Bakalan Pasuruan, hendaklah bagi kalian semua bermujalasah dengan para ulama, dengan orang alim, dengan orang soleh. Mila nyuwun sewu, iki suwe-suwe ana lho tragedi kiai mateni ketua panitia iso. Iki umpama mateni ketua panitia ora ana pasal tak pateni kok. Soalnya ana pasale iki wis slamet iki. Jadi saya itu berusaha Pak Kapolsek belajar KUHP, belajar ilmu hukum supaya bisa mengedukasi masyarakat. Contoh, hoak-hoak yang terjadi itu kan banyak. Kayak kemarin waktu itu beberapa waktu yang lalu ada hoak naik motor pakai sandal jepit ditilang. Ayo Pak Kapolsek, itu fakta apa hoak? Hoak. Hoak. Himbauan dari Kakor Lantas, orang naik motor dihimbau tidak pakai sandal jepit. Kenapa? Karena kalau terjadi insiden dan kecelakaan bisa parah. Makanya disarankan pakai sepatu. Lagian Pak polisi ini wedi, lah sing numpak motor ibu-ibu pakai sandal jepit. Khawatir lah ibu-ibu ditilang berpotensi sandal jepitnya dijikuk nggih napuki cangkeme polisi. Ngerti dhewe wong wedok lak numpak motor kaya bojone Nawawi, rating kanan belok kiri. Wong wedok itu kan nggak pernah salah. Ayo wi, kowe karo bojomu menang apa kalah? Enggak sih jawab. Menang apa kalah? Kalah. Ini jujur, tambahnya 50.000 jujur lah. Jadi ini nih, sing paling ora mok senengi sangka bojomu apa wi? Jujur wae wi, 250.000 lho wi, tak ajar lah jujur wi. Apaan ya? Apa? Sing paling mok senengi iki sangka bojomu apa? Malah mikir. Apa wi? Nyocot dhewe. Nyocote apa piye? Hei, bojo Nawawi aja nyocot wae. Mesake Nawawi iki lho. Bojomu ki ra sama cocoti. Jarno wae, insyaallah mati dhewe. Ora apa-apa 250.000 iki. Sumpah, bengi iki senajan to sone elek aku seneng. Alaikum bi mujalasatil ulama. Kenapa harus bertemu dengan ulama? Wastima'i kalamil hukama, dan mendengarkan fatwa-fatwa ahli hukum para hukama. Fa innallaha, maka sesungguhnya Allah yuhyil qalba al mayyit, akan menghidupkan hati yang mati binuri hikmah, dengan cahaya hikmah, dengan cahaya pengajian. Maka kenapa dikatakan julusu sa'ah, orang duduk sebentar saja dalam majelis ilmu pahalanya lebih besar daripada sholat sunnah 1000 rakaat. Ada bapak ibu bakalan yang pernah sholat sunnah 1000 rakaat? Ora bakal ono. Nawawi subuhane jam 7, usolline tambahi, usolli fardhu subahi kawanen lillahi ta'ala. Apa meneh dalu menika Nawawi paling jos, wis ngaji sak jam lebih iki oleh bonus 250.000 nggih napuk cocote bojone. I love you full Nawawi. Muga-muga engko bengi kurang ngimpi ketemu Nawawi. Lah ngimpi ketemu Kanjeng Nabi, wallah itu Nabi. Man ra'ani fil manami fasayarani fil yaqta. Barang siapa mimpi ketemu Nabi, itu seolah-olah kamu melihat di alam nyata. Tapi kalau mimpi ketemu Nawawi, yakin gerandong. Kurang ajar, apa sing paling waktu bisa kau bojomu nyocot. Bojomu lha nang omah basa apa ora kuwi? Basa. Lah basa apa? Basa halus apa ora? Lah ngomong karo jenengan, jenengan apa kowe? Ya kowe kuwi dadakno. Kuwi kowe mangan apa durung? Jawaban cocotmu yuyu. Lah bojo kula kali kula basa kuwi. Aku karo bojoke basa kuwi. Aku malam Jumat mlebu kamar langsung bengok karo bojoku. Beb. Bojoku ayu kok. Padake bojone Nawawi lemu. Lemu kemayu nyocot. Aku basa kuwi mlebu kamar, bojoku langsung siap-siap dandan adus wangi, aku matur. Beb, napa krotone sampun siap? Napa krotone? Kroto kuwi pakan manuk. Ngono wi. Mila mengke dalu Bu Nawawi jenengan ning kamar, begitu Nawawi masuk kamar, jenengan matur sing sae. Pak, krotone pun siap. Langsung Pak Nawawi mlebu kamar karo bengok, kroto kroto. Ngono. Ya Allah. Malam hari ini konco-konco YouTuber, tolong judul pengajian Gus Miftah adalah Cocote Bojone Nawawi. Di mana pentingnya ketemu ulama dan kiai? Kula niku kemutan dawuh Kanjeng Nabi, muga-muga tidak berlaku, tidak kejadian pada masyarakat Kota Pasuruan. Amin. Sayati zamanun ala ummati yafirruna minal ulama wal fuqaha. Akan datang satu zaman di mana umatku meninggalkan ulama dan fuqaha. Kula dalu menika dados saksi, bilih diadakannya pengajian malam hari ini bahwa warga Kota Pasuruan mencintai para ulama dan kiai. Amin. Kalau kita meninggalkan ulama dan kiai, fayabtalihimullahu bisalasatin baliyat. Allah akan menimpakan tiga hal kepada orang-orang yang benci meninggalkan ulama dan kiai. Berapa, Bu? Tiga. Tolong lihat jari saya, jangan lihat cincin saya. Malah Nawawi ngomong pamer. Copot isin aku. Kok diambil mbahmu wiwi ya tak nggo meneh kok. Oh. Pengajian amplop wis dikelongi Nawawi kelangan cincin aku. Ana telu, lak jenengan adoh karo kiai. Nomor siji, al-ula. Hati-hati. Yusallitullahu alaihi, nyuwun sewu. Yarfa'ullahu al-barakata min kasbihim. Allah akan menghilangkan berkah dari dalam hidupnya. Wong urip niku mung sing digoleki berkah le. Lah kowe mulih pengajian dalu menika, atimu tambah ayem, tambah tresno karo Kanjeng Nabi, insya Allah ngajimu berkah. Amin. Kowe kondur saka mriki luwih tresno karo bojomu sebagaimana para istrinya Nabi mencintai Nabi, berarti uripmu berkah. Kowe kondur saking mriki kok kowe duwe bondo, rizkimu tambah manfaat, saya sugih tau saya manfaat, insya Allah bondomu berkah. Amin. Kok mulai sangka pengajian Nawawi bojone cangkeme ora nyocot meneh, berarti berkah. Amin to wi. Wah telat malaikatnya minggat wiwi. Kemudian yang kedua napa? Lah awake dhewe niki ra gelem cedhak karo kiai, malah meninggalkan ulama dan kiai. Yusallitullahu alaihim sultanan dzaliman. Allah akan menimpakan pemimpin-pemimpin yang zalim. Mila ndonga, muga-muga dari desa sampai pusat pemimpinnya awake dhewe pemimpin yang amanah, jujur, adil. Amin. Kemudian yang ketiga, orang yang meninggalkan ulama dan kiai, yakhrujuna minad dunya bi ghairi iman, akan keluar dari dunia tanpa membawa iman, alias matinya su'ul khotimah. Naudzubillahi min dzalik. Mila tak kandhani le. Ana kiai sugeng disowani njaluk dikandani, ana sing sampun sumare sampun seda jenengan parani njaluk ndongake njaluk berkah. Apa meneh Pasuruan iki kathah wali. Termasuk wali sing paling ngetop, paling masyhur Mbah Hamid. Jenengan ziarahi. Jenengan ziarahi. Nyuwun sewu, wala taqulu. Jangan pernah mengatakan mereka mati. Bal ahya, mereka hidup. Jenengan ziarah Mbah Hamid, Mbah Hamid pirsa jenengan ziarah. Padha karo jenengan uluk salam karo Kanjeng Nabi. Assalamualaikum ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Keselamatan bagimu wahai Nabi. Kira-kira Nabi jawab salamin jenengan apa mboten? Jawab. Kalau nggak jawab, nggak mungkin sholatnya kok assalamualaikum ayyuhan nabi. Keselamatan, salam dan sejahtera untukmu wahai Nabi. Berarti Nabi Muhammad jawab salame awake dhewe. Padha karo jenengan ziarah kubur, disunahke uluk salam. Assalamualaikum ya ahlal kubur atau assalamualaikum ya ahlad diyar. Mengucapkan salam niku hukumnya napa? Sunnah. Menjawab salam hukumnya wajib. Berarti lah Pak Nawawi ziarah kubur, mengucapkan salam kepada ahli kubur, niku nyuwun sewu, kira-kira salame Pak Nawawi dijawab napa mboten? Dijawab. Kok Nawawi mboten krungu, Gus? Yen krungu Nawawi mlayu. Assalamualaikum ya ahlal kubur. Waalaikumsalam Nawawi. Langsung Nawawi mlayu. Kok cangkeme suarane kok cangkeme bojoku. Wis mlayu ya. Ziarah ke Mbah Hamid, jenengan sowan Mbah Hamid, Mbah Hamid pirsa. Oh, kayak Nawawi ziarah menyang aku, ngerti. Maka kemudian apa? Kita mendoakan mereka, mereka mendoakan kita di hadapan Allah. Ya Allah, orang-orang itu ziarah ke makamnya para aulia, ke makamnya orang-orang soleh. Berikan ya Allah besok mereka kuburan yang bercahaya sebagaimana Kau berikan kepada kami. Jadi jenengan pengen oleh padang sing kubur kaya dene para wali, ya gampang ziarah karo wali. Dan hasanah seperti itu, Bapak Ibu, hanya dipahami oleh ahlu sunnah seperti kita. Mila kula niku lak krungu Pasuruan mesti sing kula eling-eling Nawawi matamu, Mbah Hamid. Nawawi lho. Yo saiki nomor 1 nomor 1 Mbah Hamid, nomor 2 Nawawi. Mbah Hamid kula eling-eling mergo wali, Nawawi tak eling-eling mergo njaluk duitku. Ayo. Nomor 2 mergo bojone nyocot. Ayo. Ila ngomong kelingan, muga-muga kula panjenengan pikantuk berkah Mbah Hamid. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, muga-muga sesuk teng swarga bareng Mbah Hamid. Amin. Jadi di dalam maulid ada sodakoh, di dalam maulid ada silaturahmi, di dalam maulid ketemu orang-orang soleh. Muga-muga kula panjenengan sami ngrumangsani wong salah, mulih pengajian maulid dadi wong soleh. Amin Allahumma amin. Pas jam 11.30 nggih. Kula ajeng pindah teng Kabupaten Pasuruan. Nawawi seneng wae 250.000. Muga-muga kula panjenengan sami pikantuk berkahipun maulid. Almaru ma'aman ahabba. Insyaallah benjang teng padang masar kita bersama orang yang kita cintai. Siapa? Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terakhir kula nitip pesan ijazah solawat dari Mbah Mahrus Lirboyo. Lak jenengan pengen uripe cukup, ra kurangan duit, uripe nikmat, mang waca solawat Jibril minimal ping 1000 sedina suwengi. Napa solawate? Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Wile tak kandhani le. Sadurunge turu mok waca, ora sampai 20 menit rampung. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Mung meng 1000 mawon. Lak bojone Gus Miftah teng dalem maca selawat pinten? Ping 20.000. Tak keloni bojoku selawatan no. Ayo Bun kelon, krotone siap. Siap Bah. Allah ala Muhammad sallallahu. Enak Bun. Heeh. Coba ping 1000 mawon Bu, saderenge sare pun. Sempatke wudu sing resik, nganggo baju sing resik, bila perlu wangi-wangi men malaikat Jibril nyedak. Lah, lah mambung ku sing cedhak karo Nawawi ya Israil. Niku diwaca ping 1000. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Pak Kapolsek, jenengan ning kantor daripada nglamun ning ora-ora ngenteni anak buah laporan. Waca sallallahu ala Muhammad. Ora ngasih 20 menit rampung. Insyaallah uripe dijamin ora fakir. Amin Allahumma amin. Ibu-ibu nggih ngoten, duwe anak kok rada nakal, cekel sirahe diselawati. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad, muga-muga anakku soleh. Al-Fatihah. Kowe ngono, bojomu gawene nyocot tok turu cekel cangkeme. Nah. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad, muga-muga bojoku cangkeme ora nyocot. Al-Fatihah. Ngono wi. Kok bojomu mau Fatihai tetep cerewet, tetep nyocot wi, tambahi Yasin dan tahlilnya. Bentar ya. Ngene kok nggih, pesane Mbah Maros ping 1000. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Lak jenengan dadi muhibine Gusmi, salah satu solawat yang dibaca dalam Dzikrul Ghafilin menika solawat Jibril. Pun donga bareng-bareng, matur nuwun rawuhipun. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayidina Muhammad wa ala ali sayidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma rzuqna istiqamah, Allahumma arzuqna bi ziyadatil ilmi war rizqi wal ibadah. Allahumma arzuqna ziyaratal Makkah wal Madinah. Allahumma arzuqna dzurriyyatan thayyibah. Allahumma arzuqna ahlan sakinatan mawaddatan warahmah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi quwwah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi barakah. Allahumma arzuqna bi alfi alfi karamah. Allahumma arzuqna min ahli sunnah wal jamaah. Allahumma arzuqna bi husnil khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya azizu ya ghafar ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya panitia matur nuwun, masyarakat Bakalan matur nuwun. Hadanallahu wa iyyakum ajmain wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.